Mbok dos esuk ah, Mas. Sido mbok dos esuk. Halo guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki dhisik agak sempet ngonten yo guys, soalnya mau kuwi udan, angin dhuwur sepol gluduk, dhisik gak wani ndemek HP guys. Kan ndeknane kuwi kapan yo kae paling wis enek 3 harinan ya guys. Kuwi enek sing ngakon nyepil rumahnya DC. Mungkinnya pengikut baru ya guys. Pengikut baru. Padahal DC ki ya sering loh nyepil mulai dari depan sampai belakang, mulai kamar-kamar wis tak sepili iki sering nggih. Tapi kok jek enek sing pengen disepilkan lagi, berarti pengikut baru nggih. Pokoknya kapan-kapan lah Bu ya, engko tak sepilkan mulai dari depan sampai pokoknya sampai belakang nggih. Sesuk cair opo nih? Engko digawa mantuk iki. Ini baru dan dhuwur guys, jopo ki dan deres ya campur angin, campur gluduk. Hawane iki seribit-seribit adem. Mau dhisik mesisan mandi. Terus pas waktu dhisik nyepil kondangan ning Sendang kuwi yo ngono guys. Enek ibu-ibu sing bertanya, DC biasanya kalau Sendang itu kan ada sumurnya, itu yo enek ya ada, tapi DC iki gak berani guys. Maksudnya nyoting dhewe ning jero kali iki DC iki takut. Nek biasane lho nggih, nek biasane adate wong dong sambi niku nek ngepasi nek wong duwe gawe mantu utawa sunatan ngono kuwi nggih. Gawane iki nganu guys, kan cukup banyu kok Sendang iku. Paling gak iki ya enek sak jligen iki paling gak isine 5 liter lah. Pokoknya ya karek sing njupuk, apa njupuk sak aqua sing gedhe kuwi apa njupuk sak aqua sing cilik, kan syaraté ngono ya guys. Syaraté iki nggawa ndas karo cakar, kuwi dibuntel godhong, ya diparingi sego, diparingi mie ngono guys. Terus nganggo sajen cok bakal ngono lho guys. Ngono kuwi syaraté iki ngono kuwi. Engko terus enek sing marane Sendang kuwi, terus sing omah sing cedhake Sendang kuwi kaya mbah-mbah ngono kuwi njupukno banyune kuwi, tapi jawabane piye iki dhisik ya gak paham. Nek adate kene iki ngono guys. Anggere nek wong mantu, wong sunatan ngono kuwi ya njupuke banyu tetep rono, dienggo adang uduk, dienggo ngaturi. Ora ketang sak gelas ya kudu enek banyu kok Sendang ngono guys. Lah sumure kuwi karo kuwit sing gedhe kae sing enek tulisane Branjang Kumara apa nggih, Sendange kan Branjang Kumara ngono piye. Lah iku bar wit gedhe iki terus ajor mengisor nih guys, iki tekan kali. Sumure iki yo pas ning kali kono, tapi dhisik iki arep syuting rono kuwi yo merinding ora nek bature guys. Bener kuwi apa wong rame ning kono tapi mengisore kan ya serodok piye ngono lho. Dhisik iki ya wedi, tapi yo gak apa-apa, wong Sendang dong sambi dan yang dong sambi iki cara mono apian guys. Uga dek ngono ngene ngono, nek jarene wong sing wis ngerti-ngerti iki danyang iki wedok ngono lho. Jere para mbah-mbah biyen nggih, ceritane nenek moyang yo apian, yo neriman. Mas yo ora nek tanggapane yo ora apa-apa, enek tanggapane yo alhamdulillah. Dadi niki yo neriman ngono kae lho guys. Oga harus toprak, oga harus tayub, gak ngono iki. Pokoke yo dadi tanggapan kira pribadine wong-wong ini iki. Nek sing ngono kan
yo biasa-biasa, enek yo gak apa-apa, nek cara ngono ge enek yo gak apa-apa. Tapi yo enek lho guys niki yo sendang sing nakal, nek arani sendang nakal, nek gak toprak yo tayub. Kuwi mesti pokoknya tiap tahun. Mesti ngono kuwi guys. Kan yo dewi desa mawa cara. Ngono kuwi mau. Terus iki mau yo enek sing komen neh guys, di sini kadang yo bingung nggih. Kok pertanyaan ini aneh. Ada acara apa toh DC? Kok setiap ngonten ngomongnya nyocros terus tapi gak jelas. Piye yo guys? Kadang yo heran. Sing gak jelas iki sing ndi? Nek gak paham mbok yo teko. Maksud iki bertanya-tanya, ojo gampang maidulian, ojo gampang bae gelane liyan. Nyocros iki nek bahasa kene iki kasar, guys. Ngonten kuwi nek gak nyocros yo gak ngonten. Ngonten nek meneng ae ra yo bisu. Lah kok nek nyocros ae kok nyocros. Piye yo, guys? Nek gak seneng nggih di-skip mawon, ngoten lho, guys. Gampang mawon nggih. Ampun nambah-nambahi dosa. Jenengan nyocros-nyocorosno tiyang malah nambahi dosa. Mending nonton, nek gak seneng utawa gak suka ya di-skip aja. Ngono yo guys. Gawe gampang-gampangan, gawe nayo-nayoan. Wong ning HP kuwi YouTube yo ora ngene dhisik tok. Pokoke akeh YouTube karek sesuka hatinya panjenengan. Tapi nek terus ngono kuwi yo ketoke piye yo guys. Nyocros tapi gak jelas. Sing gak paham iki jenengan apa dhisik nggih. Nek gak jelas yo wis lah. Nek maksudnya gak paham yo di-skip aja ngono nggih. Gelem ya? Enek sego jagung ning kulkas, ndengi sek pirang buntel ngono lho. Lho ki anak wedok kon goreng. Ndang, Dok. Goreng, Dok. Dan barudan nyego goreng ya, guys. Wis tak sepilkan omahe dhisik, guys. Pokoknya mulai kene mulai kok ngarep nggih. Tak sepilkan kok family online ki nek sing penasaran wis misian dhisik njaluke apa tak turuti. Pokoke sing penting sing dhisik iso nuruti ya guys. Nek sing gak iso ya mosok apa ajere mbok turuti deh. Lah turuti ki ndelok-ndelok penjalukane. Lah nek penjalukane kuwi barang sing ora halal dhisik ya moh ya guys. Wis tak sepilkan nek masalah omah desa eneke yo ngene iki yo Bu, omah kayu, omah pring. Nek wong desa iki ngono piye, omah iki pring gedheke yo gedhek kulite kayu, gedhek blabukan. Iki suasana jam 4 sore. Wah, barudan guys. Hawane adem, seripit-seripit. Ya Allah, angin larane kayak ngene. Di setiap udan tetep banyune iki kebak guys ini iki. Mas, doa-doane sampean lho dikabulno, njaluk udan deres, wis dikeki udan deres. Sik ora menyala. Apa ning ngene Bu RT? Lho wis golek mau cok bakal sida. Ya wis. Walah, golek ndok dhewe. Oh. Nggih Mbah, banjir Mbah Mi cek mulai ndi, Mbah? Cek tengok-tengok. Lagi Mas Arif kocek.
anu Senin. Katake Senin mbah sesuk anggek dikawiti. Heeh, tapi nek cara sesuk sono nggo motor nek wong wedok ndak iso mbah. Nek gak mlaku kok kene kudune. Yo paling montore nek metu wetan, sampeyan wis tau metu wetan sing tau regane Mas Arif. Sing kuburan kuwi lho Mbah, rene mengko ngene nek kuburan enak metu nggone lurus itu kok rawuh. Iya, kuwi terus mengko kuwi kuburan pokoke pertama, kira kuburan kuwi terus enek kaya omah-omahan apa Mbah kuwi nggo dolan telek pitik kuwi lho, omah setangkep. Kuwi nggo dolan montor kok ngidole mlaku, tapi yo adoh Mbah mlakune. Kejere metu kuburan kok ngetan. Ana nek omahe nek delok pitik. Lho. Iya, lho mengko ngetan. Kuwi engko nek bar nganu ki terus anjur jero ning bruk ngene Mbah. Ya liwatan tapi gung tau metu kono ya. Kenceng sing dalan kenceng kuwi ya. Lah ya, kok nek Pak Su ribut dhewe aku ya cara meneh ya paling nggo motor dhewe ngono. Ngono ora ya. Lah Pak Su engko nek ke Pasi kuwi Senin, Selasa, Rebo ki paingan. Kok golekno sapi-sapi sing do korban-korban ku lho, Mbah. Ya terakhir iki engko Rebo paing ki golekno sekolahane Dinda barang kuwi kanggo sekolahan barang. Pak Agus mbuh aku nek kocak iki iso melok apa ora ya mak nek ngene iki ngono. Lah pikirku yo pengen melok Mbah sing aku. Lah ngono kok kene iki nek sampean nggo motor dhewe mlaku lah. Lah terus teko ning kono lho Mbah ya apa? Aduh piye muga nek kene nggon Mbah Pomo. Mlakune ya? Enak Mbah. Aduh. Ya lantik-lantik jenenge mlaku, muga-muga terang ngono lho Mbah sesuk-sesuk gak udan. Nek menawa. Buke apik iki sawah sing ambukan. Nek sumbukan metune ratan kan yo enak. Nek sing pinggir ratan kuwi yo enak sing edak kuwi sing sumbukan sing kana sing palanding Mas bukuan kan sejurang Bandung mendhuwur geningan kan jalan rono ya kuwi. Iya. Lho kuwi kenceng kuwi gak metu kuburan adoh ngono. Nek sing bar kok mbaone dak kuwi. Iya nek kuwi terus enek kuwi lho Mbah kaya umuman telek pitik terus rono, sing menggok rono. Ketok sing kalem masak metu sing pokoke dalan gedhe mbekuan. Iya kuwi nek mlaku malah penak metu kono Mbah dak, ora munggah. Nek sing kuburan kuwi ya bar anjur jeru terus munggah. Walah mengkis-mengkis lho cara mlaku iki. Iya, atuk metu sing kuwi kenceng. Sing bar mbaone Mas Arif terus ngidul neh sithik. Ngidul neh. Iya. Kuwi dalan gedhe, omah telek pitik sing dalan. Ayo engko sesuk kan anggek dikawiti, engko paling Senin ngide ngono. Karena kok jam kon kono motor drem ning kono. Engko mbek Mak Edian barang iki nek menawa mlakuku bareng-bareng. Nek mlaku kulon kuwi nganu Mbah, ya bener cara ya adoh sing etan nek mlakune. Kulon kuwi kok nek montore ning kuwi engko kene ngidul mlaku kan gak munggah. Dalane iki iso penak ngono lho. Kenceng, gak mungkis-mungkis kok sing etan. Lah ya wong iki njaluk udan lah aku panen nek aku njaluk udan dhewe jere. Batore ya kan kok dimuat trek katek ya. Maksudnya kan jagung kuwi lho jagung tukul. Iya, ndeke ya kuwi njaluke udan ya jagonge tukul kuwi. Kok diusung trek pek. Ya paling ya wong akeh tak ya Mbak. Paling ya sak kuline, engko paling wong wedok-wedok kene iki wong pira. Guys, tak sepilkan rumahnya Desih ya. Guys, mulai dari depan. Tapi kamar iki cek luangkrah kabeh perkara tak tutup plastik, guys. Soalnya udan terus nampu. Kamare dadine nampu banyu tok terwocah kabeh tak tutup plastik. Lho Dek, lape kuwi Dek gak mbok pundhut ta, Nduk? Kuwi mang terocah kabeh, Nduk. Nah, iki sing kamar paling depan ya, guys. Iki tak nggo salat. Jadi kamar salat. Oh. Kamar salat, guys. Rukom ketrocoan apa ora, Nduk? Dek gak nganu ki mang nampuk din udan ki angene ya maune koetan terus kok kulon elor malah pokoke iki di ratani kabeh guys. Iki sing kamar utama terus iki ruang tamune
Ruang tamune ya wis ngene iki, guys. Sederhana, omahe ya omah kayu. Dhuwure ya usuke ya ketok tanpa plafon, tanpa apa ya, guys. Pokoknya udan iki ya nampu kabeh. Renek terus nek udan ki ora angin ya biasa, guys, juga trocos, tapi nek angin ya wajar lah omah desa. Ya wis ngene iki. Iki terus kamare Dik Dinda. Nggo nang kene angin kok etan, angin kok kulon lor aman, Di. Angger gak angin kok kidul ngene. Angin kok kidul ora kena dinggoni, padha ya, guys. Iki kamare Dik Dinda iki. Kamar tengah ya, guys. Iki sing kamar tengah. Sing mlebu rene jret iki kamar. Iki kamar sing pol belakang. Tapi mbluwangkrah, guys. Pekorone udan tak tutup plastik. Ya nek sebagian pakaian sing urung dilempiti Dik Dinda. Ngenteni engko sore jare. Kumbahan sing ndek esuk meng tak tutup plastik, guys, ben apa? Kasur iki lho ben aman. Terus sing sebelah kono kuwi ya tempat tidur, kan pernah wis tak sepilkan ya nek lemari ya nek tempat tidur dhisik. Tapi digembok iki, guys. Aku kok wegah buka nggih. Dek, bukakno kamar sing iki, Dek. Wis iki wis mulai tak buka, guys, kuncine. Kene iki tempat. Pokoknya nek awan ya tinggo bubuk, ya tempat ngecas. Tinggo tempat santai, guys, kene. Sakjane iki nek tipine. Tapi yo tipine mbuh rusak, mbuh ora tipine iki ora tau disetel. Ora mbok tukono stomop ngono ki, Mas. Guys. Iki yo kamar, kene iki kamare dhisik, guys, karo Pak Su. Kene iki mbubuke iki lesehan ning ngisor ngene iki. Lemari pakaiane yo ning kene. Setiap kamar ki ra ketang lemari atom. Ya tetep enek lemarine, guys. Wis. Nggih, tak sepilkan iki karek omah guri. Anak segone beras ya jek kok. Wis jelas nggih, kamar kene wis, kamar tengah yo wis, kamar depan yo wis. Iki karek omah guri. Lho, Pak Suwe santai bubuk ning bayang. Santai, guys, iki dhisik ning dhuwur iki. Omahe tingkat telu, guys, iki trundakane telu, 1, 2, 3. Jadi tingkat telu. Dik Dinda arep goreng sego. Plastike kuwi nek anu mbok nganu ngene nek enek banyune lho, Dik. Engko mbok geret ae malah ceblok ning kompor banyune iki engko. Udan angin, Dik. Kuwi banyu tok di meja kuwi trocoh kabeh. Lombok iki ora enek lombok kocekan. Brambang kocekan ngisor dhewe glodok, kresek ireng. Ndek ngijek turah saithik ngono. Nek bawange dadak ngoceki. Yo ngene iki, guys. Kondisi rumah dhisik sing guri. Kondisine yo ngene iki. Dhuwur kae malah kaya barungan natak lho. Dicek kaya ngono. Makane nek udan iki banyune mlebu kabeh. Urung rapet urung apa, guys, iki. Kompore tak tutup plastik. Banyune kaya ngene. Soale angin iki mobat mabit ra karo-karuan iki mang lho, banyu tok. Iki aja tak tutup ngono paling malah raman blas. Mas Dik, lho banyune do jeblok. Lah iya kita keret. Iki piring-piring sing ndek iki urung tak ringkesi, guys, iki. Sampai koyok wong duwe gawe iki lho. Mbak Anae walah celuluk karo Mas Arif jere walah Mas tanganku iki sampai koyok wedangen iki lho. Perkara isah-isah.
Ya nak wedok arep goreng sego paksu wae. Ngono ki diluk anduk ben gak do mlebat. Diluk. Lah ngono. Ngono uncal-uncal nang dhuwur, Dik. Wis ngene iki, guys. Katese mateng nduk cek ya. Nanase sik mentah, Mas. Mosok ngono ngecek ya yo gatel. Nduk gak ya, Dik. Kae tukune yo nganu, Dik. Sak lho ning laskar ijo kabeh ngono kuwi warnane. Jute yo kok laskar ndak piye lah. Yo jenis iki urung mateng, Mas. Nek enom ndak ngene. Iki engko sesuk yo kuning. Susu yo kuning ku. Lah iki nek di nganu ki yo gak apa jenis iki nanas ijo. Paling yo nanas ijo paling. Gak kuning. Aku tak ngoceki kates sik lho. Aku gak suka. Ya iya tak ocekane, tak kei kulkas kates sing nggo iman kok kates buah kok iki kok. Nek bosok malah atos. Lho, iki lho wis mulai ngene ndase. Gembuk no. Lah ya iki lho sing iki malah wis mulai pe bosok-bosok iki lho. Iya, seneng sing mentah kuwi. Senengane wong Dayak kuwi sing panganan telo mentah. Apa pokok seneng kates mentah itu dirasaki, pelem yo mentah. Kates mentah. Gedang yo seneng mentah-mentah. Terus godhong-godhokan dia sing atos. Iya. Sing atos-atosan ae. Iki gerabah-gerabah perabotan dari ibu Taiwan nggih. Ini tak gawekno tempat iki, guys. Tapi iki ibu ki wis suwi gak enek komen ning gone dhisik iki. Cara mono ki kabare iki piye ngono Bu dhisik ngantek kangen. Kok gak tau komen nggih. Umpama gerah ngelu, umpama lagi sakit nggih semoga segera disembuhkan, segera sembuh. Muga-muga nggih lekas sehat, lekas sembuh ya, guys. Ndang diparingi sehat. Umpama nek ngono kok aku kok ngantek kangen apa komen-komenane ya, guys. Ini ki tempat mesin cuci, kamar mandi. Nek jemur baju bareng wis ning kono kuwi, guys, gak tau ning jaba. Ya Allah. Pokoknya tak dongakno dari sini nggih, Bu. Ibu Taiwan nggih, buke. Muga diparingi sehat, diparingi panjang umur. Pokoknya rezekine ngalir terus seperti air zam-zam dan semua family online tanpa terkecuali nggih. Angger ngingeti perabotan ngono nggih, guys, nggih teringat sama ibu. Kok wis enak nek 1 bulan lebih ya, Mas. Buke gak komen nggih ya. Nah nggih, kayak kan dikabari karo anak lanang, guys, aku ki karo yo bar lebaran dikabari de Bu iki masuk rumah sakit ngono kuwi ya wis ben salat tak kirimi doa terus, guys. Entuk kabar nek jere Bu iki sakit, masuk ning rumah sakit. Terus aku ki setiap dolan ning gone Mas Lali mantan ki yo ngabarno, piye Mas buke kabare Mas ngono kan. Sing duwe telepon ki yo anak lanang, guys. Nek dhisik kan ngertine yo kok komen-komen ngono kuwi, kok suwi kek nek komen ngerti tak tekok-tekokno ngono kuwi. Rasane ki ning ati ki yo piye ngono, guys. Nek ning kono-kono ki nek do sehat, buke ki nek nyengkuyung dhisik ki mulai dari isek melok Mbah Jami sampai sekarang lho nek ngirimi perabotan ki wis walah mulai dari perabotan, perbajuan, pokoknya wis opo ae, guys, dilengkapi nggih. Terus suwi kayak nek komen ngono ki dhisik yo piye ngono ki rasane ki ning ati ki kaya kehilangan sesuatu sing piye yo sing ora kena tak lalekno ngono kae lho, guys. Teringat terus tiap salat mesti tak dongakno. Umpama gerah ngelu, umpama sakit nggih ndang
segera diangkat penyakitipun, yang diparingi sehat, diparingi selamat seger waras. Nggih Bu, kula namung saged mendoakan dari sini Bu, semoga Ibu ndang pulih seperti sedia kala. Ngono ya guys, minta doanya nggih. Semoga Ibu Taiwan diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezekinya ya guys. Numpake kok kene iki, nek kok kene paling ngeterno ning kecamatan. Kuwi engko terus urusane kecamatan. Pokoke wong tuane nek pengen melok ya nyater dhewe, maksudnya mbuh do sepedaan dhewe, mbuh semayanan do nyater ngono kan gak ngono. Tapi cara mono nunggoni ya kok kaduan, kok njabane nganu. Nek anak-anak tetep karo Pakde karo Bude. Ngono, nek sing wong tuane pengen melok, maksudnya ya pribadi, kendaraan pribadi. Nek sing anak-anak wis urusane kecamatan kono, mbah pitukno bis, mbah helep ya gak roh. Paling komah kene ngeterno kecamatan kono. Chef Dinda. Adem-adem guys, hawane adem, barudan. Goreng sego jagung. Anu oreng kok udep. Niki wis anu kecampur ngene kok. Lho Dek, bumbune sing ning anu ku lho apa? Sotil iki keruk, ngene melok kecampur. Surut plastik iki lho, ngono. Serok lah. Oh, alah sing tak syuting gendi guys, kok malah orang ngingeti syutinge malah ngingeti segone. Gak tok kene. Duh, alah nek jembuk ngehno akeh men. Dhisik telu Gak cukup. Lha kok sakmene wong telu Dek. Gak apa-apa. Lalape iki timun apa semangka? Kateh. Dilalat wi kates mek nanas ngono. Lah iki engko nek kurang goreng neh kok gampange. Iki cek manasi iki lho guys, dipunas, panasi iwake ben ngantek mretel iki daginge. Ya eman-eman iki karek sakmono. Ben umup. Lah gak kurang asin apa ngono yo. Mak sendok. Iki lho tak bundutne sendok. Ya. Incipi nggo sendok. Gak panas kan? Anu, lho wong genine mbok pateni ya, Din? Piye lah iki? Anu iki. Lah yo diorang-oreng kompore genine ketiliken. Layak men ora panas ya sik, Mas. Ngenteni sik. Lah tak orang-orang layak men gak abene gak kretek-kretek gak piye lho kok kompore kebacut mati. Gak mati. Keciliken. Sing kuwilik. Aku pas goreng bumbu padahal Iya ora panas Iya, tarane nek wajan iki, wajan sing awake buke iki pokoke nek di piye api digedhekno gak gathuk, guys. Ya sedengan cilik ngono. Lah kuwi asin apa ora ate tambahin neh ndak? kamu ke ayam Oh, gak sing pedes oh, Dek. pedes ya? Nek pedese piye? Nek kurang pedes kuwi tambahi sambel soto. Enak apa ora, Tro? Makanan iki gak terlalu sulit. Pedes asin wis enak. Aku tak ngumbah timun. Monggo, guys. Sore-sore mam sego goreng. Anget-anget. Gawe es satu tak? Iya. Buan kopi. Dekat dek nane kondangan Pak RT lho ya.
lengkape. Timun apa semangka? Mangan guys, saya mandang. Sego jagung. Sarup sego beras. Monggo. Lo aku. Ke aku ya. Wah, enggak. Nah, itu kok jagungnya itu yang ya. Nah, jadi nguleknya bumbu itu para asin lah, tapi kok mereka sangat asin. Sego jagung ini nguleknya. Rupanya atas tapi enak. Lapis semangka. Nah, itu mas mongkong. Apa-apa sapi lah. Biasanya. Yang keberadaan yang buat serok obat. Padahal ada obat orang-obat warung ya. Apotek. Obat warung. Jadian nama siapa? Ini kipai PKL yang Bali. Nah, dia nek kak ya. Nah, jadian kak PKL. Ya, PKL apa Pak? Saya kan Solo. Mau naik yuk guys, kontennya ya. Besok dilanjut nah. Supaya matur suwun sangat dumateng panjenengan semuanya, dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, murah rezekinya ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat selalu. Guys, ning kono-kono nek sehat. Amin.